Speak English. Speak. Why do you love me? Mengapa kau mencintaiku? Wah, mari ngono jawabane. Yes no. Yes. Sidik men. Sit down please, silakan duduk. I know don't please, my bokong is udunen. Apa enak bahasa Inggris udunen. Ayo. Always. Always. Suwampur tiga negara. Ketak. Tak. Ketak. Always. Always. Always kan salep kulit, cap kaki tiga. Always kan salep kulit, cap kaki tiga. Panu kadas kurap, panu kadas kurap. Oleskan saja cap kaki tiga. Oleskan salep kulit, cap kaki tiga. Always, always. Always apa oles begini jadi? Always, always orang ini oleskan salep kulit apa ini? Always kan salep kulit. Oleskan orang always kan. Kaca saidi lo kau eh. Ngono minyak kancan nih. Nih gimana? Nih gimana? Gih. Nih tersebut banten lah lagu ini jangan sih saya. Buat buat nanten pun telas. Kecahen sama nyanyi nih lo. Wah telas. Eh ngono enak ngomiga enak kok. Dosa lo. Orang gak itu so. Orang gak itu so kok. Ayo, niki Mbak Maya. Maya. Mbak Maya. Mbak Maya di supporti C. Tinggal. Anatomi, geografi, loh, tata bahasa, ilmu bumi. Ayo. Lali, lali, Mister Rosai. Anata kara, ni kau jadi asli ni. Aja. Kurusimio ubaita sonotoki atasinimo uduleriko ubaita. Ah, lo. Ah, oh. Hari Senin kita upacara. Asik. Hari Jumat pakaian pramuka cocok. Hari Sabtu pulang jam 10 gendaan asik. Walah lha apa enak kok iso gendaan terus sekolah lah mulai jam 10 mulai jam 10 gendaan asik yo dosa we. Oh, boy. Iki ngono ya ciptaane dalange lho Mas. Ah, ora de. Iki lagune judule gendaan. Opo nek? Aku lali tengah-tengah mau. Sowi ra tau nekne. Apik lagune. Apik lagune. Mangga. Banyuwangian nggih. Nggih. Kelangan mawon. Oh. Sik. Lara ono Dik kelangan. Saman cengkoke piye lak kelangan jajali. Mas Percil bin Kadeni. Ngene lho mbir tambir ngomong tuwa kok. Pake Kadeni gitu. Jenengmu tambir. Lah iki lamune bin Kadeni lho, Pak Kadeni jenenge. Ya tanah nggih bener asli jeneng. Mboten jeneng Pak, jeneng asline niki Kadeni ngoten lho. Lha niku Percil Kadeni lak niki Yudha Tambir. Ngawur. Kelangan contone keran dicontone nang Banyuwangi. Piye Mas contone Mas? Atuh majur ya. Aja sok nyanyi elektron desa-desa. Wis. Desa wis mbak sabar. Aja ngrungokne gurem cecaker ya. Wong irane kelangan iso niki wis kelangan kembyangan su imane man loro rasane ati mula loro udangan digowo wong liya. Sap. Ape. Lah ape apa? Iki ora roh nang. Sono kaya ngene iki kok masuk elek to Mas? Nuwun sewu lho nggih. Banyuwangi itu ciri khasnya suarane niku napa meniko powernya keras. Jadi suara nek kaya ngene iki kurang nadane tambah ono loro Mas. Unggah ono loro. Masuk 2 oktav. 2 oktav. Loro. Gak keduren lho. Ora iki suarane ben total. Jadi ben menjiwai goblok. Oke. Ya kono lho Mas karo menek son kono gak apa-apa. Untung aku ki wong pinter utuh. Lah iya. Wah, naik 2 oktav. Kelangan iso niki wes kelangan kembyang langsung iman-iman. Oh,
halah-halah apa isin aku sebagai kancamu kupingku tak tikup lho, tak tikup lho nyapo suaramu lho ram masuk blas karo nadane tapi ya bang kurang dhuwur dek tambah no 4 oktav nada wah lah sama ini lepas ki cocok karakter suaramu ketorona ini gak keduren lho orang ini pas ini pas sudah ya ini lho elangan iso niki wes kelangan kembian tangan son emen lor rasa jati mulalar ape cai iki roh produser lah langsung produser awakmu hanya satu kata atau dua kata apa? MTM apa mas matamu jangan tenan kancane tapi ape lho iki mau akeh sing ngalok alok pripun pak sae napa sae sae monggo dibudal nang sakniki wong edan wong edan monggo pak nggih wah jan sampun nyambut gawe tenanan iki nggih tenanan aku wah jan semangat semangat cah kene awake dhewe pokoke tetep cemungut cemungut awake dhewe kekinian kok nggih piye Mbak Anin sinten Mbak Anin kancane ono iki Mas Percil karo Mas Yuda ndang heeh Yuda apa Yuda Yuda Uda manut manut mawon oh nggih kae tak kenal kae Mas Percil bin Kadeni. Oh, bin okay. Kadeni. Niki Yuda bin Tambir. Oh, bin Tambir. Tambir, Tambir. Bir, Tambir, tas budal Tambir. Yo le. Pak aku jenenge dudu Tambir. Siapa? Gopur. Go Gopur. Nggih. Napa? Napa? Yo wis. Hah? Yo wis. Kok iso wis lho. Lah kon kan nanti nyapa iki mau? Pendakon ya, yo. Loh. Loh, cah iki piye to malah. Aku mbur roh aku. Mangsane kancane sekolah no wis tuwek-tuwek jere. Wis tuwek iki sampean. Tuwek. Yo yo wis. Aku ora ngomong lho ya. Tuwek-tuwek kon marahi dakon iki. Ya ndakon Mas. Lah, dakone apa yo dekokane beda nek jere. Seje lah dhe. Kok iso tekan wok-wokan. Dekokane wis. Lho. Napa niki? Apa Dek? Dalam? Apa? Nyanyi apa? Nembang apa? Apa nembang apa? Nendang. Tanganmu, tanganmu lho. Kuwi tangane. Endemok, endemok jarene ora ilo. Endemok rambut sing ditemok aja kepencok. Emak demak demak pipi sing ditemok manis sekali. Alah demok dodo wani demok bayar piro. Asik. Emak demak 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 jarene ora ilo. Alah demok irung bar demok aja diambung. Alah demok demok kuping mari demok aja dijangkiwe. Alah demok geger bar di demok lah kok kier kier. Asik aja ngono mas ora prayoga. Are simbah mangko marah kecilaka sing ati-ati yen demok demok salah demok alah mangko mundak bengok bengok asik demok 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 wes lagu kula niku kalih Mas Percil. Mboten. Sae niku. Sae. Timbangane oh. Ya. Ya ya ya. Tapi api ya nek. Api aku ya seneng. Dosa kowe. Wae kene wae. Pak. Ya. Napa jenengan? Napa lagu? Nggih sampun. Demak-demak. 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 Demak wae sama aku. Napa sampean ngimasi aku seneng ya karo aku? Eh. Dek
demok lah kok karo muni. Hei, jendot.